kaya dulur kaya yen to nuduhaken apa dalil hukmil asli kaya yen to nuduhaken apa dalil hukmil asli fi kiasa ini ing dalam salah sijine qiyas loro bil mantuki kelawan mantuk wa fil akhirilane ing dalem wene bil mafhum kelawan mafhum aw yakunu utawa ana apa dalil fi hadhim ing dalam salah sijine qiyasaini iku qotiyan bangsa mesti wa fil akhirilane ing dalem menih iku dzonian bangsa penyana li kuati dzoni bi kuwati ku dalil Wakau kelawan kuwati dalil wa kauni hilan kelawan anane qiyas lan den unggulaken kelawan anane qiyas ail qiyasi tegesi ail qiyasi tegesi qiyas iku alasananil qiyasi ing atase dalan qiyas ing atase dalane qiyas ai utawi fare qiyas iku min jinsi asli Sangking jenise si asal qiyas fayuraju mongko den unggulaken ala qiyasin ing ngaasi kias Laisa kang ora ana apa kias Fairo jauh Mangka Den unggulaken apa kias alasananil Nail kias Mongka Den unggulaken apa kias alasananil anil kias ala kiasi ning ngaasi kias alasan-ala kiasi ning ngaasi kias Laisa kang ora ana apa kias Iku kadzalika kaya mangkono-mangkono alasananil qiyas, lianal jinsa grana temun suni jenis bil jinsi kelawan jeni siko luwih nyerupani. Fa qiyasuna utawi oleh ngiyasaken kita maing perkara duna ursil mudhiati kang sakliyane tambele tatu ngatonaken balun kang sakliyane tambele tatu ngatonaken balun. langsa liyane tambele tatu ngatonaken balung dikiyasno ala ursiya ing tambele mudihah ing tambele mudihah hatata hamalahu sehingga nanggung ing ursu sehingga nanggung ing ursu Sopo ala akilatu waris aqilah sapa al akilatu ahli waris aqilah iku mukaddamun dan dinginaken ala qiyasil hanafiyah ing atase qiyase lahu maring maduna lahu maring maduna ursi Ala uh, ala goromatil amwali ing atase ngiyasaken ing atase pira-pira tempuane pira-pira bondha ing atase pira-pira tempuane pira-pira bondha hatta sehingga ora nanggung sapa aqilah ing maduna sehingga ora nanggung sapa aqilah ing maduna wa kadhalan kaya menggunung mengono tura jahu tura dan unggulaken apa ilatun ilat zatu asla ini kang andueni asal loro masala kelawan umpamane bian ulila kelawan yentoden ilati opo asla ini biha kelawan ilat alazati aslin ing ilat kang duweni ing ilat kang duweni asal siji Ing atase ilat kang duweni asal siji, fil ashoing dalem qola asho, waqilan den aturaken la ora kal khilafi kaya bersulayan fitarji ing dalem, dalem ngunggulaken bikasuratil adilati kelawan akehe pira-pira dalil. Misalhu tawi conto ni tarjih iku wujud wajipe nempui biadil mustami kelawan sebab panyekele wong nyang rego kelawan sebab panyekele wong kangnyang alal alnahu ngiati sopo kita ing ingwujubudoman Biau kelawan temen Sunune Mustam iku akhoda ngalap sopo Mustam ala aina ing kahanan liwo rodi krona Mustam krona sejone Mustam, mustam. ngalape bila ih kokken kelawan tanpa amrih ngahaki kamma koyok kama ulila kaya oleh Den ilati Kama Ama ilaako yo o laiden ilati asa legwi? bih kelawan arzu apa wuju domani mani wajipe doman biadil ghasi kelawan panyekle wong kang gosop asal pertama wa adil mustairi lan panyekle wong kang nyilih asal kedua wa an la ngilati ing wuju bunda manso wala ulama hanafiyah bianahu kelawan temen stuhune mustam iku akhadha ngalap sapa mustam ing ain liatama lakaha supaya pom pomilik sapa mustam ing ain walam yu'allalan uraden ilati bihi kelawan akhdu li atama lakaha apa nadziru zalikaton dene mengkono-mengono wujubudoman ton dene mengkono-mengono wujubudoman wa kadhalan kaya mengkono-mengono yura jauh tura jauh dan unggulaken apa ilatun ilat zatiaton kang bangsa zat li mahali panggonan katumi kaya panganan wali iskari, iskarilan mendemi ala ilatene ing atase ilat hukmiatin kang bangsa hukum kala hormati kaya haram wanajasa tilan najis fil asoing dalem pola aso Li anna dzatihata temen sunni ilat kang bangsa zatiku alzamu luwe tetep iku alzamu luwe tetep wakilan den naturaken apa akhsu huswali itu rojahu li anal hukma temen sunni hukum bil hukmi lawan hukum iku asbahu luwe serupa wa kadzalani iku kaya mengkono-mengkono turajahu KAU UTAWI ANANI ILAT KAU UTAWI ANANI ILAT IKU AKOLA LUWEH KIDI APANI AUSOVAN BIRU-BIRU SIFATI APANI AUSOVAN BIRU-BIRU SIFATI FILA ASOIN DALAM KOLA ASO LIANAL KOLILATA KERONA TEMEN SUNI ILAT KANG KIDI SIFATI IKU ASLAMU LUWEH SELAMET WAGILAN JENATURA KENOPO AKSU HU SUWALI IKAU NUHA AKOL anal kasratakrana temen suni akeh iku aksaru luwih akeh iku asaru luwih akeh apane Shibhan serupane, apane hibhan serup Waurut jahulan dan unggulaken opal muktadytu ilat kang naterapi. <tik> Ihtiyatun ing ngati-ngati fi -ngati ing dalem fardhu lianna krana teman sunne muktadi ai wa ansab luweh mantesi bihi kelawan fardhu mimmatinbang perkara tinimbang illat la kang ora terapi apa ma ing ihtiyat wa zikra tutur apa al fardhu fardhu lianna krana teman sunne fardhu iku mahalul ihtiyati panggonane ngati-ati it layuh ta tu krana ati-ati apa fi nadbi ing dalem sunah wa in senajan den ati-ati apa bihi nadab kaya kaya keterangan maro kang wis liwat apa mang hadza ai ifham hadza ing iki-iki mahalul ihtiyat manal ihtiyata eng dalem sarta temen suning ati-ati iku kot ya terkadang lumaku apa ihtiyat fi ghairil fardi eng dalem liyani fardu kaya masalah idza syaka eng dalem nalikane mamang sopo wong Hal ghusalah ana to mbasu wong wa Jawa eng wae wong fil wudu eng dalem wudu salasan kelawan telung ambalan awisna ini utawa rong ambalan fa monggo temen suning wong iku yusanutin sunaken lahu ketu wong apa ghuslatun sak wasuhan ukhra kang menih Wa ini tamala senajan member apa kauluhanane ghuslah ukhra ikrabiatan kaping papat ihtiyaton krana ngati-ngati wa amatul asli lan ilat kang sumrambah ing asal lan ilat kang sumrambaing asal bi jada kelawan yanto to temu apa amah fi jami juziyatihi ing dalam sekabehane piro pira juzi asal liana krono temen suni amah iku aktsaru loe akeh apa ni faidatan faedae mimma tinimbang ilat laya umu kang ora sumrambah apa ma katumi kaya panganan alladzi rubani tumi kang utawi alladzi iku ilatun ilat indana ing dalem munggu kita fi babi riba ing dalem bab riba fa monggo mongko temen suni tumi iku Maujudun maujud Fil buri ing dalem gandum Masalan kelawan umpamane Kolilihi rupane Kidi ebur wakasir Lan ake ebur Bila fil kelawan bedani panganan pikuwatan alladzirupanikut hu akang utawi alladzik wa illatun ilat ing dalem munggo Hanafiyah falayujadu monggo Raden temu apa kut fi qalilihi ing dalem kidihebur fajawazu monggo menangaken sapa Hanafiyah bai alhafnati ing adol sacawuk minhu saking bur bilhafnataini kelawan den Den tuku kelawan rong cawuk. Waturo jaulan den unggulakan opo al ilatu ilat al mutafaku kang den sepakati. Opo ala taklili asliha ingatase ngilati asali ilat al makhudati kang den alap opo ilat minhu sangking asal. Lidufimu kobilihi, lidufimu kobiliha krono apese bandingane ilat al mutafak ala taklili asliha. pil khilafi kelawan persulayan fi ing dalem muqabil wal illatu landen engge apa ilat Al-muwafaqatu kang nocoki li usulin maring biro pira Usul maring biro pira asal syar'iyatin kang bangsa syarak. Alal muwafiqi ing alal muafi alal muwafaqati al -al ing ngatasi ilat kang nocoki ki. Alal muwafaqati ngatasi ilat kang naca no ki li wahidin maring asal siji. Liyanal ula krana temunculne kang kawitan muwafaq usul iku akwal luwe kuat bi kasror akehi pergoro yashadu kang nekseni opo ma laham maring ula wakadaran koyo munggunu-munggunu turot jauh Tura jauh dan unggulaken opo ilatu-ilat almuafi kotu kang noco gili maring ilat uhro kang meneh fil aso ying dalem kawal aso waqilan den la ora tura jauh kal khilafi kaya persulaian fitarjihi ing dalem ngunggulaken bi kasratil adilati kelawan akeh pira-pira dalil wa tarjiu ngunggulaken ikumin min ziyadati saing tambane ingsun wa ma lan unggulaken apa kias ewa kata tegese iku koyok mengkon-mengkon tura jauh al qiyas utawi kias aladhirbani kias fabatat kang tetep opo illatuhu ilate ma bi ijma'in kelawan ijma' fanasin nuli kelawan nas qot iya ini kang bangsa qot i karune fa dhunniati fa dhunniaini nuli kang bangsa dhon karune aibijma'in tegesi kelawan Kot Kot i jama' qotien kang bangsa qot i fanasin nuli kelawan nas qotien kang bangsa qot i fa ijma'in nuli kelawan i jama' dhonniin kang bangsa dhoni fanasin nuli kang kelawan nas Dhoni ingkang bangsa dhoni aso ing dalem kaola aso lianan naso krona temun suninas iku yak balu nerima opo nas annaskha ing nyalini bi khilafi al jmai kelawan bedan jma wa kilan ngaturaken apa akhsu husu walike i jma fanas liana naso krono temen suni nas iku aslun asal li li jemak iku i jemak liana hujiya tau krono temen suni bong so hujai i jemak iku inama sabatat aing mesinnya tetap opo hujiya bihi kelawan nas fa imain nuli ilat kang tetap kelawan imak Nuli kelawan imak Fa sabrin Nuli kelawan sabr Fa munasabatin Nuli kelawan munasabah Fa syabahin Nuli kelawan syabah Fa dauronin, Nuli kelawan dauron Wakilal danaturakan Dauronin kelawan dauran fa munasabatin nuli kelawan munasabah Wama ma utawi perkara qablakang tetep ing dalem sadurunge munasabah wa lan perkara badha ing dalem sause munasabahi ukama kaya perkara marro kang wis liwat apa ma fa utawi saben-saben siji minal maftuati sing pira-pira lafat kang den atafaken iku du nama saandape perkara qablahu ing dalem sadurunge kulun Waru jahanu kulen utawi unggule saben siji minal imahi saking ngemak wal munasabatan munasabah ala ing atase perkara yalihi kang ngiring-iringi apa kulun ing ma iku zahirun pertelo Minta arifiha saking pira-pira planggerane ima ilahihi Sangking pira-pira planggerani ima ilahihi asabikoti kang dingin warujahanu sabri utawi ungguli sabar alal munasabati ngatasi munasabah iku bima kelawan perkara kang tetep ing dalam sabar min iptolima nyatani batalaken perkara layaslu kang ora patut apa malil iliyati maring bangsa ilat wasyabahilan utawi ngunggulaken syabah ai rujahanu syabahi Syuh. Ayu rojohanu sabai utawi ngunggulaken shaba' ala da'ur ning ngatasi tauran iku bikur bihi kelawan parke shabamin munasabati sai munasabah waman man utawi sapani wong roja kang ngunggulaken sopoman man ing tauran alaiha ing ngatasi munasabah iku qola da'u sapa man lian temen suni da'ur iku yufidu wa fa'idha da'ur an itiradul illati ing kelakuni ilat wan ikas wan ikasahalan kwaliki ilat Bihila fil Munasabati kelawan bedani munasabah, warujahanu jahanu dani utawi ungguli daron awisabahu awisabahi utawasah, ala bagiil masiki ing ngaasi sekerine pira-pira. Masalik iku yohohu dan alap opo jahan, minta Harrifiyaah sakking pira-pira pelanggerani daron ilah Wa ma uta ayo perkara kang denthut apa mahuna ing dalem kene-kene bab iku yuni nyukupi apa mah amma sanging perkara sama sanging perkara kang mertelaken bihi kelawan mah sapa al aslu kitab asal minat tarjihnya tani ngunggulkan bil qati kelawan mesti bil illati kelawan ilat awi dhoni utawa nyono al aghlabi kang kaprah wa mas lagiha lan kelawan anane ngon ngambahe ilat iku aku lue kuat iku aku luh kuat wayura jalan dan unggulaken opo Kiasul mana kias makna ala kiasi dilala yang ngatasi Kias dilala listimalil awali krono mengkuni kang kawitan alal makna yang ngatasi makna almunasi bi kang mantesi wasani lan mengkuuni Ka kaping pinho. <tutuk> ala lazimi ing atase perkara kang netepi makna au atharihi utawa la beti makna au hukmihi utawa hukumi makna kama kaya keterangan ulima kang den opo apa zalika kama ulima kaya ole den weruhi apa zalika mengkono-mengkono istimal fi mabahati tordi ing dalem pembahasan tordu wa fi khatimatil qiyas lan ing dalem pungkasane qiyas wa kadzal lan kaya mengkono-mengkono yura jau yura jau den unggulaken apa ghairul ilat kang orang murakab alaihi ing ngatasi muraqab ay alal muraqabi tegese ing ngatasi muraqafil aso ing dalem qaul aso inku bila lamun den terima apa muraqab ailmuraqab butegese muraqab ali dufihi karena apa se muraqab bil khilafi kelawan persulayan fi qabuli ing dalem nrimo muraqab al madzkuri kang den tutur hukmil asli ing dalem pembahasan hukum asal wakilan den aturaken apa aksu suwalee ghairul muraq ghairul alaihi suwalee ghairul muraqab alaihi Ngguati murakabi krana kuwate murakabi bi tifa'il khosma ini kelawan sembakate musuh loro ala hukumil asli ingasi hukum asal fi ing dalem murokab waura Jau lan Den unggulaken opo al sifat alhakiki uang bongso akekot val nuli bongsa uru fa u nuli banggsa sarak liana alhakiki Haki temen suni sifat kang bongso akeko iku laya tawa kofu ora kandekg iku laa tawa kofu ora kanheg opo hakiki ala syin ing ngaasi wiji-wiji Bihililafilurfi ke lawan bedani sifat kang bogsa uruwal Urfiyu. Lan wal urfiy lan krana temen suni sifat kang bangsa uruf iku mutafakun dan sepakati apa alahi urfi bi khilafi syar'i kelawan bedani syar'i kama kaya keterangan maro kang wis liwat apa mah al wujudiu kang bangsa wujud mimasaing perkara zikira kang den tutur apa mah hakiki urfi syar'i fala adamiu nuli kang bangsa adami qatan kelawan mesti albasi tu kang basit minhu sangking mazkur Fal murokabu nuli kang murokab, fil asohi eng dalem kau lasoh, liduk fil adami, krono apesi adami, wal murokabilan murokabil, khilafi kelawan persulayan, vihima eng dalem adami murokab. Wakilalan dan aturakan, al, murokab, al murokabu kang murokab, fal basitu nuli kang basit. Wakilalan dan aturaken huma utami murokab lan basit. kumautai muraka plan bahasa iku sawakun padha wa dzikrul khilafi utawi nutur persulayan iku min sanging tambah ingsun wal baifatu lan den unggulaken apa ilat kang nangeaken ilat kang nangeaken alal amarati ing ngatasi ilat kang dadi tetenger lidhhuri munasabatil baifati krana pertelane pepantesani ilat kang nangeaken wal mutaridatil wal mutaridatu lan den dinginaken lan unggulaken apa ilat kang kelaku almun akisatu kang mun akis alal mutoridati yang ngatasi ilat kang kelaku fakot halib loko. lidu liduk fisaniati krono apa si kang kaping bindu mutoridah fakot bil, -bil kelawan persulayan via ing dalam saniah fal, -muto, fal -muto nuli ilat kang kelaku fakot halib loko alal munakisati yang ngatasi ilat kang munakis fakot halib loko liana duk visaniyati krono temen apa si kang kaping bindu munakis fakot bi ada militi rodi kelawan orang anani kelaku iku dulu banget minduk fil ulati Imbang apa sih kang kapitan Biadamil ini kasih kelawan orang anane ini kasih kelawan orang Anani kuali, wakadalan Kaya menggunung-menggunung turut jauh, turut jauh Dan unggulakan opo almu ta'adiyatu Ilat kang berentek alal qasirati -al ing atasi ilat kang cendhek fil aso ing dalem kol aso liana karena temen suni mutaadiyah iku afiyadu luweh maedai bil ilhaki kelawan Mada akan biha kelawan mutaadiyah wakil dan den aturaken apa aksu suwali e mutaadiyah alal qasirah lianal khata'a karena temen suni luput fil qasirati ing dalem ilat kang cendhek iku akal luluh iki wakilane den aturaken huma utawi muta'dilan qasirah iku sawaun padha litasawihi makrana dadi padha ni muta'dilan qasirah fima ing dalem perkara yang faridu kang lan yanfaridani kang dheweni apa muta'dilan qasirah Kang dewe ni opo muta adia lan kosiro bihi kelawan ma minal ilhaki nyata ni madaken Fil muta adiati dalem ilat kang merente Wa adami hilang orahanan anane Ilhaq Fil kosiro ti yang dalem ilat kang cende Wakazan koyo menggunu-menggunu yurot jahu Yurot jahu din unggulaken opo aksaru ilat kang lueh akeh Apa ni furuan piro-piro cawangane Minal muta ini Kang tetep sangking ilat kang brentek loro alal aqal ing atase si ilat kang luwe kidi apane furuan biro-biro cawangane fil ashay ing dalem qolaso wa gilan den aturaken apa aksuhu suwalike yura jahul aksar ilahiri kama kaya perkara fil muta'adiati ing dalem ilat muta'adi wa al qasirat lan al qasira wala ora teko apa atasawi dadi padha huna ing dalem kene-kene aksar alal aqal Huna yang dalam kini-kini aksar furuan lahirihi. Lintifai ilatihi krono. Dadi sepini ilatih tasawi. Krono dadi sepini ilatih tasawi. Watar jiwutawi ngunggulakan film mas alataini yang dalam mas alaluruh ziyadati sangking tambahan ingsun.